gaweane ramen siji wae. Lah, kowe tak pentung wae. Ki, arek manut ramen tuh ora. Nyoba wonge lho. Nyoba. Heeh. Nganu nyoba wae wonge. Ya, ya. Masya Allah. Kan Mbak Is. Toke. Tak. Gini. Wes. Toke taruh sana. Ya. Neng kono weh. Nggih. Nah, gak kene ngene. Tuh, gak pas itu. Tuh suratnya yang bawa itu. Anu kurang ajar iki. Ana Pak. Iku wis belekake. Gorono. Iki setan iki. Mau lho kirimnya. Ini mantan Firin tuh omae weh. Ya Allah. Kami ambil kok masak syuting. Kok masak di syuting. Ya udah dikubur enak wae. Tekan arek balikake nang ndi? Tak balikin nang ndur ya kono. Nyoba iki nah. Iki setan. No setan, kondi setan. Hai guys syutingan kae syuting. Syutingan we. Iki nyoba iki nah. Mana kamu balik? Nyoba wae, Nong. Ada yang anu. Biar apa orang ngapa-ngapake. Nyoke bentak. Kok Masya Allah. Kesana kita ngopet. Orang Astagfirullah. Mbak Is. Nyoke salah apa? Tak omongin astagfirullah. ora apa-apa. Ora nyorak Mbak Is. Ki masalah. Iki Mbak Is nyorak. Mbak Is tak tolong iki Mbak Is masalah kok ora apa-apa tambungan. Mbak Is. Karo Mas Istighfar Mbak Is. Ampun astagfirullahaladzim. Ampun mboten apa-apa. Ora apa-apa. Tak omongi. Nyoke ora salah apa-apa. Apa nyemilih ngambur sampe Mas Dio Mbak Is kiye nyoke tolongi. Kok malah ya nek telu lak kepiye to Mas. Mboten apa-apa. Lah, iki aja Is. Cepet dah. Didongake. Ditambahake. Tambani. Ora iki tambani. Cepet Mbak Is kene dilokke. Wis kon kali. Tambahake. Iya teko manut ora ngapa-ngapa. Teko manut. Ora salah apa kok kerai. Wis manut teko manut. Nyoke nang omahe dhewe kok kerai. Ora ngerai, Pak. Niki ngerai. Nyoke ki nang omahe dhewe kok Jalan-jalan tulung. Mas Dun. Ora apa-apa. Besok aja tak dulu ya mangan nang. Ora apa-apa. Iki cah wedok. Cah wedok mangan nang omahe dhewe. Jalan-jalan gitu. Ora usah yo wis. Niku mboten ngandel. Ora dipunten pangane. Mbak Is astagfirullahaladzim. Ditambahake. Ora dibunter ora. Ya to mapan. Wis manut bae. Ora apa-apake. Ora apa-apa, wis. Wis jojo. Ora apa-apa. Ditambani nggih. Nggih dhewe. Yo. Niku ya bener tenan bebas mek luru kamu. Ini suara pakai Is. Saya apa? Jadi
Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora kelayu. Iya, iya, iya. Iya, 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 Mas, ya. Malah iya iya. Ya. Kita coba ini kanan nih kanan. Sayo. Lah kok nunut kali sini kono apa, Bu? Begini kabut nek kali. Oh, kali niku sini kok. Nggih. Engko mek keluarga Bu. Nggih, bayu enek niku. Bayu niku lho sing lalu cocok ngasih bingung gak sing anu kok. Alon Mas Yun. Ini tekan nurut nah, tekan nurut men kepenak. Alon. Iya, iya, iya. Jika tinggal nah, sebentar tak pergi jalan kok di. Tak pergi jalan-jalan orang dhewe. Iya kan ikut tak copot. Tak copot dhewe sampean tekan nurut nggih, nek nurut mah kepenak. Ora kapak-kapake. Awas iki. Oh, ora. Iya iya. Niku Mas lan HP itu. Oh niki. Ini yang tak coba. Ayo bareng kabeh tak kamu macam-macam. Oh, nah, ya dikucen-kucen sik ya. Ya men dinepi, heeh wis dinepi. Kan mulai nek turut mah kepenak dengan video. Ya masuk. Kita diskusi dengan Mas, kaget sih. Anjir, kuncine. Cara pinggahane sapa dia mesti apa yang enak tip. Kunci. Kayak diteni anah lho. Jen. Iya, Pak, Kak, pikir. Helm. Iya, Pak, pikir. Neng alun-alun. Iya, Kayak karo Mbak Ana bareng iya, karo Mbak Is. Mbak Ida. Iya. Iya, Pak. Oh, nah. Kunci sing di. Kunci mbeyang to? Wis ora apa-apa tinggal tuh. Engko lainnya. Apa PT iki ndi? Kereta. Halo, Mbak Ana sini. Ya, niki jen. Saya. Dia tak pakai. Orang Jun. Oh, Jalan-jalan, Jun. Ayo. iki tak mongi. Mat guri wae, mat guri. Mas Jun jalan iki. Acara keluarga.
Ayo nek wae ning gua tukang gawe. Wah, Enggak mudeng ini. dia jam 5.